Wah, sarapan wengi. Cocok. Minione Pak Mur. Jos. Kok mangan-mangan dhewe. Kowe ndene arep ngopo to, Des? Ya. Ora kok iso oleh mie. Pesen nggone Pak Mur TMSR. Anjir nek semono kuwi pira? 5.000. Wah, mahal. Kok sithik banget nek nganu pesen loro. Loro 7.000. Nek telung piring. Nek 3 piring malah murah, Des. 8.000. Wah. Doyan no. Aku ya gelem nek mung 8.000. Sik. Tak pesen ki dulu ya. Ya iya, Nggonku aja dipangan lho. ora mangan kok. Mau pangan nggonmu engko sing 3 piring ya tak saut genti. Ora tak pangan kok. Sik, tak pesen ki. Ora nganggo suwe lho. Arep nagih hutang malah tinggal madang. Loh, ya del. Madang. 3 piring. Matene. Iki maksude piye iki? Telung piring iki telung piring ana isine. Lah iya iki 3 piring eneng isine. Aduh, ati 8.000 ngene iki. Lah iya. Lah kan mau ngomongmu muni 3 piring. Lah ya piringe 3. Alah. Ya aku sing kapusan po bakule sing rada blok iki. Apa dikorupsi ro gudel iki? Wah. Arep mau pangan ora? Ya tak pangan nih. Aku ki ndene arep nagih janjimu iki jarene muni kowe wingi utang. Utang. Kowe ngomong muni sesuk tak bayar. Wingi len utang, sesuk tak bayar. Berarti kan saiki janjine muni arep bayar. Ora iki lho, Des. Kan wingi aku wis ngomong. Des, nyilih ditmu 100, sesuk tak bayar, tak balekke. Lah kok kowe le nagih saiki? Iki kan dinane wingi. Nek wingi le ngomong kan berarti nek sesuk saiki. Lah ya kan aku ngomong muni bayare sesuk. Lah kok kowe le nagih saiki? Lah njuk masalah utange piye iki? Lah ya kan aku ngomong le bayar sesuk, Des. Berarti saiki ra iso tak jaluk. Lah kan kowe le nagih saiki. Wis repot nih musuh gudel ini nek utang wis wingi ya ta. Des nyilih dite 100 sesuk tak balekke. Saiki nek ledina dadi muni sesuk. Lah iya. Kan bayare sesuk. Kowe le nagih aja saiki. Ya aku le nagih sesuk meneh. Besok. Wong aku le nyilih ngomongin balik kaya mini sesuk. Wah nek sesuk aku mara meneh. Wangsulane sesuk meneh. Lah kapan arep balekke? Sesuk meneh. Lah iya. Iki ceritane mung blong meneh iki aku. Lah kan aku wis ngomong to balik kene sesuk. Nganjuk iki engko le mbarep piye? Halah nek perkara iki mengko aku sing bayar. Soale sesuk kowe le balekke ya. Iya. Ya kowe yo ngawur kok
Mie kok pesen nganti 3 piring. Nek mung sak piring semono ku ya sak ngertiku ya iki ra wareg. Nek 3 piring kan rada oke. Bela ternyata piring sing ditumpuk jane iki ketemu pirang perkara iki. Walah, Del. Iki ning Pak Murti MSR kuwi. Iya. Tapi bener ta 3 piring ta? Ya bener, piringnya sing 3 nek iki. Kan ra salah, 3 piring. Pak Mur njaluk mie sing kaya aku. 3 piring. Lah iki dinehi piringe kan cacahe 3, 1, 2, 3. Wah nganti seret aku nerangke. Hah, Ora njuk jumlahe kok njuk. Wah iki utang ra nganu. Mangan mie ya mung dapusi gudel iki. dihapusi iki lho wong ra mbayare kok. Lah ya kan tujuane mau ning kene arep Apa ngene. nyautang? Oh lah wong radong. Wis. Wong muni mbayare iki aku balik kene sesuk kok. Nagih saiki wae. Lah sing nganu nek ya wingi. Le jilih iki. Nek ya sesuk nek ya berarti kan hari berikutnya. Ayo sesuk, hari berikutnya iki. Berarti sesuk meneh. Lah kan nek saiki kan dudu hari berikutnya. Dadi wis ra cetha nek iki. Makane to otak nek min dipresake aja dine kacamata. Kacamata ki panggone ning mata ora ning otak. Iya. Wah, dadi cetha. Ah, dong to. Heeh. Berarti aku le balekke sesuk bener ah. Bener. Wah, wis. Karep model. Metenye wis digenahke malah. Kurang ajar.